Oh
Ya, dia ngaturaken pambagyo kalujengan wilujeng siang saking dumateng para pamirsa, para pandemen kesenian jadilan kanca-kanca para pamatri budaya beksa turangga budaya. Ngaturaken sugeng amriksani atur pasugatan kawula dening Titi Wanje siang mereka wonten ing adicara napa Mbak Hilka? Hah? Merti dusun Klaci 2. Sono tulisane ki lho Bu, Merti dusun Klaci 2. Nggih, nderek ndedonga mugia para warga Klaci 2 tansah kiwa tengenipun tansah pinaringan ayom-ayem tentrem. Amin. Bagyo mulya. Amin ya Allah. Gangsar rezeki sehat walafiat. Amin. Amin. Babak angka sepisan sampun kapiarsa wonten ngarsanipun panjenengan sedaya mereka babak Bunda Mas. Bunda. Biasanya dong ini babak bunda, setelah ini babak bunda. Bunda. Ah. Oke, para bunda. Ya Bunda. Lagunya rakono apa? Nah, ngene iki ora bunda no. Lah apa? Mbah tetep. Oh, Mbah. Wis dadi ya. Nggih to wis dadi ya. Ngersaken apa Mbah? Ya, monggo kanca-kanca nderek lagu candhaipun atur pasugatan nyawiji kanca-kanca beksa turangga budaya. Ninggal katresnan. Baik Bunda Nggih. Pawang ya. Pokoknya niki Oh, nek- bundane bunda-bunda. Nek kakungan biasanya bopo pawang. Heeh. Iki bunda pawang. Iya, Bunda Pawang nggih. Ya. Dan luar biasa ya Mas, aku kalah luwes tuh karo bunda-bunda iki. Masih energi. Masih Energik energik, sekali. iya. Luar- Luwes. Mm-mm. Heeh. Nggih sesuk dhewe ya jadil ngono ya ora apa-apa jane. Muga-muga Monggo. panjang umur ya Mas. Amin amin sehat selalu nggih bunda-bunda. Iya, Nggih. bunda-bunda kesayangan aku. Monggo lagunya kanca-kanca. Rewer, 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 rewer. Yo.
Oh sudah. Oke ya, ini lagu wajib. Oh, Oh, ditarik tarik. dulu. Oh, Oke. oh, baik. Oke, skip dulu. Oke. Skip, oke. Nonton Pak Mundutan mangke Mbak Ilka ya. Siap. Yuk. 3, 2, 1. Pelan-pelan Bunda. Mandiri. Cara cah enom menake ya kudu pacari. Sayang tambani dong. Gendong. Ae tambani, Pak. Ra dimaksake karepku lho, Pak. Ayo. Oke, Ya. sudah ada atensi masuk Mas Gusti. Udah Ya. ada ini. Ya, lagunya ini termasuk lagu wajib yang selalu di-request oleh bunda-bunda dimanapun itu Oke, berada. nggih. Nika saking Ya. Bopo Pawang menika sampun Sih, ada tempelanipun. jange, Wonten matur tempelanipun nuwun. nggih. Matur nuwun nggih Pak Pawang. Alah-alah, mbok meneh to, Pak. Ora lo Kak saya kebak. Iya, wis padha karo miku ya. Ki mengko sing abang ya kancamu diundang rene. Heeh, ayo Abang. Laris, laris, laris. Ritualmu, Mas. Tukon wedak, tukon pilis, laris, laris, laris. Yo. Ya, laris, yo. Oh, iki men ana kancane kok ya. Iki ora bone akeh ngono kok. Bunda-bunda mbok pilih kok nek bar jatil ya, Mas. Oh, Heeh. oke. Nyawer iki. Pulang minta ayah. Iya. Ya. Monggo, Mas. Monggo, lagunya Katur. Jogja istimewa. Seperti bunda-bunda. Yuk.